kayaanmu tokno. Juluk wangi karo urantil. Yang ngono kuwi sing tak belani calon lurah sapa kuwi mau? Brojo Marto. Lan aku bisa ndakmu. Brojo Marto. Brojo Detamu kuwi. Yen matine Suti ya iki sing mateni. Jenengmu iku Kuntet. Kuntet ora iso gedhe ya Kuntet, Kuntet, Kuntet. Lah cilik. Mung cilik. Kuntet ora iso gedhe kuwi ngarani. Kowe juluk pucuk. Ayo. Cek mata ini wong loro ki malah nasune. Kenapa nek aku mateni? Ah, alok-alok koyo wong ini sing ngarani dhisik ki malah kaya pitik kan. Ah, bener kuwi. Pitik ki nek ngendhok ki petok-petok. Lah kowe kuwi sing mateni malah. Nyatane. Calon lurahku karo kowe-kowe kuwi do gawe dadakan kisruh ana ing pasareane. Alah ora ngerti. Wis seko yen kowe sing pitik. Rasane dadak kakean wis. Saiki rasah kokean. Jableh mengkene ditentokke sapa sing menang. Ayo. Yo. Larang pangan, raso pangan. Wangunan, wangunan, ora ono.
Lah duit negara iki sampean kantong iki apa pripun? Kuwi mung penemune wong kang gedeng kepuru sengit. Lah nyatane nyatane sing akeh para kawula kang nyengkuyung. Lah sampean rampunge perkara iki kowe ra iso kok penutup kon nutup pripun? Perkara kowe bakal njanggokake dadi lurah ing Jenawi kuwi karepmu. Mengko ditutup. Warga Jenawi semoh kale sampean. Sergo sampean iki ora iso nonton kawula. Dibuktekake pripun sampean? Ayo. Desa kok malah marahi gawe kisruh gawe aduh perkarane niku niku pripun lurahe niku wong lurah ngajak gelut gelut karo calon ya wani aku lele gelut piye Rodomarto Rodomarto elingo kowe kuwi ya klebu tuwangganane desa sampean mbok sing rada sabar sampean kuwi oh sabar pripun sing tuwa era sabar sing nopo sabar ana carane ngene iki ki lurah atus putih gak sih? Mbok rada menggali. Ya. Iki droning swasana dupita, swasana takjiyah. Mayite Raja Pati si Surtyana kana sing gluntung ditangisi mbok. Pirang mbara kowe kabeh padha nilakake rasa dupita. Sampeyan iki lha kok malah padha gelut. Kok sik kok tak matur, perkarane gelut iki apa? Kok tak matur. Perkarane gelut niku, lah niku perkara Raja Pati. Niku kan nutup. Dadi ora dibuka sapa sing mateni. Lah niku lurah napa jenenge niku? Rak kudune ki dibuka. Sapa sing mateni sebab apa dipateni? Ditelusur. Niku negara hukum kok. Iya bener. Lah niku wau satemene sampun wonten ingkang sagah badhe madosi Turjana Pantung ingkang Nyidro. Lah niku rak golek penak sampean. Wis wis. Gur kongkonan wong. Wis ki Brojo. Kowe padha melasa karo ibune Surti. Nggih, diajak. Kuwi ulange ngagongo nelakake wong ki mau yen sedan kudu ndang di rokti ndang dimakamake. Soale kuwi fardhu kipayah. Yen ora ndang mbok makame kowe ketaman dosa kabeh wong sak oh dipendhem sak iki tak kandhawi mekaten kula sak rencang daya-daya badhe ngrukti lan Surti. Awake boleh. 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 Bali, Bali. Ini kira-kira. Ini kantus putih. Pucah. Mungkin ini sampean ya. Sing rada sabar. Aku ngerti. Ya. Si Ki Brojo kemau ora arep nyalon lurah. Nggih. Dadi provokasi agitasi ning bebrayan mau wis lumrah. Lah, ning sampean kemau sing kudu waspada. Nggih. Dikuntet bareng kuwi lha
Anoman sing pinter kok malah jurung wong padha geluti piye ten. Lah kula mau gak dijarak kok ayo kula. Ya dijarak kok ora dijarak ya ora bakal padu. Wis ngene iki Lurah. Pripun? Iki ndang dirukti si Surti. Sebab iki raja pati. Patine Surti kuwi mau dibuang ana jurang. Mesti ana sing mateni. Dadi kuwi ora mati loro ora. Surti ku mau dibuang ana jurang. Kanti badan sakujur podo kaudan klegeno iki pekoro. Nah, sawise mengkono sawise durukti lagi dilarah mengko sapa sing dari dalange Rajapati iku mau kang cep nampa hukum kang abot. Mekaten gajar ngestu aku dawuh ayo enggal juruk ora kawula ayo podo dirukti layo monggo monggo iki.